aturanmu kok ngene nang iki. Kabeh iki ora kan lunak. Jodak. Software baru kan ya. Ono datane ora iki? Ora kan lunakmu kan, Mas. Perlu di software. Ya ono datane ra. Download tapi ora cukup datamu. Ora cukup memorine lho. Sesek-sesek dia bisa. Ini kanan kok kiri kanan. Pas. Kiri aja buat gue mersi peringatan data ya lo